mensyukuri nikmat 80 tahun kemerdekaan Republik Indonesia, yang itu atas berkat rahmat Allah yang maha kuasa, sekaligus hormat peringatan Maulid Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mari dengan khidmah, dengan khusyuk, dengan ikhlas kita membaca suratul Fatihah. Kita hadiahkan untuk Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta seluruh keluarga dan para sahabatnya, para nabi, para rasul semuanya, para tabi'in, tabi'it tabi'in, salafus salihin, para aulia, para ulama, para syuhada, khususnya para pejuang yang telah bekerja keras mempertaruhkan waktu, tenaga, pikiran, harta, benda, jiwa, raga untuk merebut dan mempertahankan kemerdekaan Republik Indonesia. Mudah-mudahan kita yang mendapatkan warisan berupa iman dan kemerdekaan ini bisa melestarikan, bisa menjaga amanah ini dengan sebaik-baiknya. Iman kita mudah-mudahan semakin kuat sampai ala Muhammad. Bapak Ibu, adik-adik sedaya jamaah, nyuwun wekdalipun saantawis kula matur kirang langkung 3 menit. Sing rumangsa ora melu urun ra usah rel. Gusti Allah ndamel donya saisine niku ndamelaken Kanjeng Nabi. Gusti Allah ndamel segara saisine, sak uyahe, sak iwake, sak mutiarane, sak intene gaweke Kanjeng Nabi. Gusti Allah ndamel langit, sak lentange, sak bulane, sak srengengene, sak planet-planete sedaya niku nggih ndamelake Kanjeng Nabi. Gusti Allah ndamel jagat, sak wit-witane, sak kewane, sak jine, sak menungsone, sak malaikate niku nggih ndamelake Kanjeng Nabi. Gusti Allah ndamel swarga lengkap dengan kenikmatan, keindahan dan kebahagiaannya niku nggih ndamelake Kanjeng Nabi. Umpama mboten krana Kanjeng Nabi, sedaya niku mboten didamel dening Gusti Allah. Berarti sedaya sampun dipasrahke Gusti Allah, diserahke Gusti Allah dateng Kanjeng Nabi. Mulane kula sampeyan nek bahagia donya akhirat kudu cedhak karo sing dipasrahi Gusti Allah, kudu parek karo sing diserahi Gusti Allah. Sinten? Kanjeng Nabi. Lah dalan supaya saged keparek kalih Kanjeng Nabi niku kathah. Sing paling gampang kabeh wong iso gari gelem apa ora. Napa niku ngathah-ngathahke ndonga sholawat kagem Kanjeng Nabi. Sinten sing paling kathah leh ndonga sholawat dhateng Kanjeng Nabi, nggih tiyang niku sing paling keparek dhateng Kanjeng Nabi. Donya akhirat Kanjeng Nabi piyambak sing janji aulan nas bi yaumal qiyamah aktsaruhum alayya sholatan. Sing paling parek-pareke menungso karo aku besok dina kiamat kuwi
Wong sing paling akeh leh ndonga sholawat. Nah sholawat niku ibadah sing mboten wonten viruse, mboten wonten werenge, mboten wonten penyakite, tegese najan ora ikhlas panggah diterima kalih Gusti Allah. Niku istimewane sholawat, diwaos sak kathah-kathahe, mboten panas, mboten wonten dampak negatife, malah ndadoske maslahah lan barokah. Sholawat niku kenging damel napa mawon, sakit genang enggal dangan diparingi sehat, kathah-kathah keleh sholawat. Dagangan seret supaya lancar laris barokah, kathah-kathah keleh sholawat. Rezeki kok angel, kepengin gampang, kathah-kathah keleh sholawat. Wis kagem napa mawon. Kula niki nggih kadang-kadang ten griya wonten tamu yang sosok nyuwun suwuk. Wong kula nggih ngurusi departemen persuwukan. Lha sing paling sering kula aturke nggih sholawat niku. Ana wong sambat usahane macet, dagangane seret. Wis kula kan sholawat sing duweke Kanjeng Nabi. Wong sedaya wis dipasrahke Gusti Allah dhateng Kanjeng Nabi. Sing kathah le sholawat mboten suwe, mboten ngantos setunggal wulan tiyange ten griya melih wis nggawa gula, nggawa ya parcel ya ana, wis akeh lah pokoke. Terus alhamdulillah sakniki sampun lancar. Ya wis monggo teruske kula ngoten, matur suwun. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah kula sampean niki nek pengen saged kumpul kalih Kanjeng Nabi, syaratnya kudu seneng, kudu cinta dateng Kanjeng Nabi. Jenengan cinta dateng Kanjeng Nabi napa mboten? Saestu yakin. Gempun kula percados. Kula percados lek jenengan cinta dateng Kanjeng Nabi. Cuma sing dadi masalah niku Kanjeng Nabi ini cinta kare sampeyan napa mboten? Engko gek jenengan ki meng bertepuk sebelah tangan. Jenengan cinta ning Kanjeng Nabi mboten. Wong cinta niku ana tandane. Nek cocok kalih tanda-tandane berarti nggih bener. Lah nek mboten cocok kalih tanda-tandane berarti nggih salah. Napa tanda-tandane wong sing cinta dateng Kanjeng Nabi? Man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Tanda-tandane cinta karo Kanjeng Nabi niku urip-urip sunahe Kanjeng Nabi. Sapa wonge ngurip-urip sunahe Kanjeng Nabi, sapa wonge nderekke manut tindak lampahe Kanjeng Nabi, ya wong kuwi sing diarani temen-temen cinta Kanjeng Nabi. Lah sapa wonge sing cinta Kanjeng Nabi besok bakal manggon suwarga sareng Kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi bukti bahwa kita itu cinta datang Kanjeng Nabi adalah mengikuti prilakune Kanjeng Nabi. Bukti utama cinta itu mengikuti yang dicintai. Cinta tanpa mengikuti adalah dusta. Matur suwun. Wong-wong ra ngrungokke aku malah ngingetin jenengan. Bukti utama mencintai itu adalah mengikuti. Wong cinta niku mesti manut karo sing dicintai.
Saya sering sampaikan, cinta tanpa mengikuti adalah dusta. Mengikuti tanpa cinta terasa hampa. Yes, engko gawean status. Tak baleni. Cinta tanpa mengikuti adalah dusta. Mengikuti tanpa cinta terasa hampa. Rawahu Abah Anza. Manidda'a hubban nabi bighairi idba'i sunnatih fahuwa kadzdzabun. Siapa yang mengaku cinta Nabi tapi enggak mau mengikuti sunnah-sunnahnya, maka dia adalah pembohong, dia adalah pendusta. Jadi lek ngaku cinta ten gene Kanjeng Nabi nggih kedah manut tindak lampahipun Kanjeng Nabi. Bapak Ibu, lah sing dinut saka Kanjeng Nabi niku napa? Akhlak. Mergo Kanjeng Nabi misi utamanya niku innama bu'itstu li utammima makarimal akhlak. Wong ngentrong mboten diperintah manut pasuryane Kanjeng Nabi, mboten diperintah manut wajahe Kanjeng Nabi, ora bakal iso. Wong Kanjeng Nabi kaya ngoten nika sempurna, bagus sempurna. Lah wajahmu padha karo wajahku. Padahal nek mboten manut karo Kanjeng Nabi kuwi jenenge napa? Halo? Ya Allah. Mboten diperintah manut dedek piadeke Kanjeng Nabi, bukan postur tubuhnya. Mboten bakal iso. Neng kula panjenengan diperintah manut akhlakipun Kanjeng Nabi. Bapak Ibu adik-adik sedaya jamaah, di antara yang paling menonjol dari akhlaknya Rasulullah adalah apik nyang wong apik, apik nyang wong elek. Wong apik diapiki, wong elek diapiki. Nyaut nggih? Wong apik diapiki, wong elek kurang semangat. Wong apik, wong elek, tangga apik, tangga elek, kanca apik, kanca elek, dulur apik, dulur elek, bojo apik, bojo elek. Tenanan sampean nek iso ngono berarti wis nyetel karo akhlake Kanjeng Nabi. Ya niku sing bakal dikumpulke karo Kanjeng Nabi. Wong apik diapiki, iya supaya tambah apik. Wong elek diapiki, iya supaya ilang eleke. Bojo apik diapiki, iya supaya tambah apik. Lho, bojo apik kok diapiki? Nggih, bojo apik niku dereng diapiki mawon wis apik. Apa maneh diapiki tambah apik. Bojo elek diapiki, aja nganti dieleki. Mergo bojo elek iki durung dieleki wae wis elek. Apa maneh dieleki tambah ora nurokke wong. Nabi Ibrahim niku nate dakwah bil walimah. Wong dakwah niku kathah Bu. Ana dakwah bil maqal, dakwah ngangge ucapan, ceramah-ceramah model ngeten iki. Ana dakwah bil hal, dakwah ngangge tingkah laku, mboten usah kokean ngomong ning langsung praktek ngelakoni supaya dicontoh saene dening tiyang kathah. Niku dakwah niku macam-macam. Ana dakwah bis sedekah. Kanjeng Nabi Ibrahim niku nate dakwah bil walimah, ndamel masakan sing enak diremeni tiang kathah. Masakan dengan menu spesial yang menjadi kesukaan masyarakat waktu itu. Sedaya masyarakat diundang makan gratis. Kathah sing dugi
mangan gratis kok. Kathah sing dugi ning Nabi Ibrahim ndamel peraturan sing entuk melu mangan khusus wong sing iman sing nyembah Gusti Allah. Sing ora nyembah Gusti Allah ra entuk melu mangan. Dadi dibentuk panitia, ya kalungan keplek ijo ngono kuwi panitiane. Kapan ana wong tekoki, nyembah sapa? Gusti Allah, mlebu mangan. Awakmu nyembah sapa? Gusti Allah, mlebu mangan. Awakmu nyembah sapa? Nyembah Gusti Allah, ya wis mlebu mangan. Awakmu nyembah Gusti Allah ora? Ora, balik. Ra entuk melu mangan. Dadi sing ora nyembah Gusti Allah iki kongkon balik, ra entuk melu mangan. Sing entuk melu mangan khusus sing nyembah Gusti Allah. Ngoten niku Nabi Ibrahim langsung ditegur ambek Gusti Allah. Ibrahim, awakmu lho ngekeki mangan wong arang-arang aturane rena-rena. Ngekeki mangan wong arang-arang kakehan aturan. Aku iki najan ora diakoni pangeran karo wong kuwi. Kabeh tak paringi mangan. Wong apik, wong elek, nyembah aku ora nyembah aku, tak paringi mangan saben dina. Ora nganggo syarat rena-rena. Nah awakmu ngekeki mangan arang-arang kok syarate rena-rena. Lah lajeng pripun Gusti? Ora usah ngono. Wong apik kawulaku, wong elek ya kawulaku. Kabeh undangan, kabeh kaya ana mangan. Akhirnya Nabi Ibrahim langsung gawe pengumuman. Kabeh nyembah Gusti Allah, apa ora nyembah Gusti Allah, mangan. Wong sing wis do mulih sing ora nyembah Gusti Allah ki akhirnya do bali. Loh, jarene mau khusus sing nyembah Gusti Allah sing entuk mangan. Terus Nabi Ibrahim dawuh, aku ra entuk nggih peraturan ngono karo Gusti Allah. Najan ora nyembah tetep dikongkon ngekeki mangan. Jare wong-wong kuwi, "Oh, pangeranmu kok apian?" Ya wis lek ngono, aku tak melu nyembah pangeranmu. Lho, mergo diapiki dadi iman sing asale nakal berubah dadi apik. Bapak Ibu nun sewu, kula sampean dikongkon ngapiki wong apik, dikongkon ngapiki wong elek, niki ya dakwah supaya wong apik-apik niku tambah kathah. Lho, sing marake ten ngene ngentrong mriki wong apik-apik kok suwe tambahe, ora mundak-mundak. Niku mergo gayane wong ngentrong. Niku cuma purun ngapiki wong apik tok. Ya kuwi wonge sing keplok-keplok kuwi. Nuwun sewu, anak-anak bisa dikondisikan supaya mboten rame saged nggih, saged nggih. Lare-lare niki kersane mboten selintas-selintiri wariwi. Tolong sing rumangsa nggadah anak dijumputi putrane. Nah ngoten nggih, kersane mboten ganggu sing ngaji. Allahumma sholli ala Muhammad. Kula wangsuli sing marake wong apik iki ora mundak-mundakake, suwe tambahe. Mergo gayane wong ngentrong niku cuma gelem ngapiki wong apik tok, ora gelem ngapiki wong elek. Lah nek kono ambek aku apik, aku ya apik ambek kono. Lah kono ambek aku ora gelem apik, aku dikokon apik nyang kono. Enake. Wonten mboten sing ngoten niku? Ngono, lha kuwi kudung ireng kuwi wonge. Nek diapiki aku ya apik. Lah nek kono ora gelem apik, aku dikokon apik. Kok enak. Kuwi sing marake wong apik suwe tambahe. Padahal kula sampean niki kon manut Kanjeng Nabi, ya ngapiki wong apik, ya ngapiki wong elek. Aja ngapiki wong apik tok. Wong elek-elek iki ayo diapiki supaya berkurang eleke, suwe-suwe ilang eleke, berubah dadi apik lantaran sampean. Selama wong kuwi nglakoni apik, sampean tuk ganjaran terus. Mergo dalane wong kuwi dadi apik lewat sampean. Alhamdulillah.
Ngono Bu. Lah kula sampean nek mboten saged ngoten, nggih angel arep kumpul karo Kanjeng Nabi. Mula kae sing penting kula sampean urip iki dadi wong apik karo sapa wae. Sampean urip iki bebas. Sing penting dadi wong apik, tegese bebas. Arep urip ijen dhewean ya kena. Arep urip kumpul wong akeh ya monggo. Terserah. Sampean ape urip dhewean monggo, ape urip kumpul wong akeh ya monggo. Sing penting dadi wong apik. Nah sampean tak aturi, nek selamete urip supaya ora kokean dosa, niku luwih slamet urip ijen dhewean. Ya ora usah bojo, ora usah anak, ora usah dulur, ora usah kanca, ora usah tangga, dhewean. Meneng engko terus mati. Lek dosa ya mergo kumpul wong to. Rata-rata dosa iki sebabe mergo kumpul wong. Coba to sampean nangen-nangen. Oleh dosane nyolong ya mergo kumpul wong. Wong sing dicolongi mesti barange kok ora patek nyaut to ketoke. Oleh dosae nyolong ya mergo kumpul. Soale sing dicolong kuwi barange. Oleh dosae ngrasani ya mergo kumpul. Soale sing dirasani kuwi ya temriki napa wonten wong ngrasani kok dhewean. Ya baute kendo kok. Oleh dosane tukaran ya mergo kumpul. Soale sing dijak tukaran kuwi ya ana wong gelut kok dhewean, ya ora lucu. Gelut kok dhewean. Dadi dosa niku rata-rata mergo kumpul wong. Kumpul wong niku nek ora hati-hati gedhekke dosa. Urip kumpul wong akeh niku lho lek mboten hati-hati padha karo numpuk-numpuk dosa. Mulane slamete urip supaya ora kokean dosa, penak urip ijen. Ya urip nang tengah ora-ora dadi ketua suku Blekok. Tapi Gusti Allah seneng banget. Seneng ram. Nek ana wong kok iso sabar urip kumpul wong akeh. Nanti Kanjeng Nabi le dawuh la an sabara ahadukum ma'an nasi sa'atan khairun min ibadati rajulin munfaridin arba'ina sanah. Awakmu ki lho iso sabar urip kumpul wong akeh sak jam ae. Kuwi ganjarane ngungkuli ibadahe wong sing urip ijen 40 tahun. Sak jam niku. Lah nek 2 jam ya 80 tahun. 3 jam 120 tahun. Lah nek uripe sampeyan seprono seprene, sakmono lawase, sakmono suwene, kumpul karo wong akeh, sampeyan iso sabar, sampeyan iso dadi wong apik. Niku lho sepiro akeh ganjarane sampeyan. Alhamdulillah. Ya ngono kuwi Bu sing diarani umure barokah. Umur sing kathah ganjarane. Ngoten. Lho, umur barokah niku ora kudu umur sing dawa. Kadang ana wong umur dawa ya oleh dawane tok. Hasile ming sithik, ibadahe sithik, ganjarane sithik. Ana wong umure ora pati dawa, endek ning ibadahe kathah, hasile kathah, ganjarane kathah. Umur niku kaya sawah. Sawah yo ana sing amba ram. Tapi hasile ra supiruwa, panenane ora ndadi, gabuk kabeh. Padahal sawahe amba, panenane sithik. Ya kuwi gambarane wong sing umure dawa, ibadahe sithik, ganjarane sithik. Ana sawah ki ora pati amba, ciyut sawahe, tapi panene ndadi, hasile maksimal kathah. Kuwi gambarane wong sing umure mboten dawa, pendek umure ning mentes mergo ibadahe kathah, ganjarane kathah. Umur yo kaya dompet niku lho Bu.
Dompet sing apik ora kudu dompet sing dawa, tapi dompet sing akeh duwike, nggih napa nggih? Ana dompet ndek tapi duwike akeh. Bek mentek-mentek nganti atos. Ceblok suarane klotak. Ndek tapi atos. Ana dompet dawa 3 meter. Nyampluki wong akeh. Tapi ra enek duwike nang lemes modele. Oleh dawane tok. Seneng pundi Bu? Dawa lemes karo ndek atos. Nek seneng dawa atos ya cagak listrik kae. Ngono lho. Lah sampean nek pengen umure barokah, ya manut resepe Kanjeng Nabi. Piye le manut resepe Kanjeng Nabi? Nggih wau. Apik nyang wong apik, ya apik nyang wong elek. Wong apik diapiki, wong elek diapiki. Karo sapa-sapa apik. Kanjeng Nabi lek wanti-wanti ngeten. La tadkhulunal jannata hatta tu'minu wala tu'minuna hatta tahabbu. Saman pirengke? La tadkhulunal jannata hatta tu'minu. Awakmu ora bakal iso mlebu swarga kejaba awakmu dadi wong sing iman. Wis to najan ibadahmu top, poso saben dina, wiridanmu kenceng, senanti-nanti nggawa tasbih dawa nglewer, diputer terus karo wiridan wer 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 sulastri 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 wer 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 sumiyati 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 wer sulika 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 wer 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 supia supia supia. Wiridanmu kenceng kaya ngapa? Salat tahajud ora tau telat, saben dalu Allahu Akbar. Entul-entul jadi duli-guli gendut gobek-gobek cerekal Allahu Akbar. Entul-entul jadi duli-guli gendut gobek-gobek cerekal Allahu Akbar. Entul-entul jadi duli-guli gendut gobek-gobek cerekal maneh Allahu Akbar. Entul-entul jadi duli-guli gendut gobek-gobek. Zikirmu dawa, maca Quran khatam saben minggu, ora bakal iso mlebu swarga yen ora iman. Yen awakmu ora dadi wong mukmin, ora bakal iso mlebu swarga nek mboten dados tiyang mukmin. Wala tu'minuna hatta tahabbu. Awakmu ora dianggep wong mukmin, ora dianggep duwe iman nek awakmu ora gelem rukun. Berarti sing iso mlebu swarga ya wong sing rukun-rukun niku. Rukun karo sapa wae. Rukun karo wong apik, rukun karo wong elek, rukun karo sedulur, rukun karo bojo, rukun karo anak, rukun karo mantu, rukun karo maratuwa, rukun karo kanca, rukun karo tangga, rukun karo sapa wae. Nun sewu, kadang-kadang ana wong niku lek karo kanca-kancane, karo tangga-tanggane, karo wong liya rukun, ning karo sedulure dhewe malah ora rukun. Gara-gara pembagian warisan tanah meng kacek sak meter lho iso ndadekke ora rukun karo sedulur. Wonten napa mboten? Ana wonge saiki kipas-kipas. Lungguhe sembujung wong. Langsung sila le lungguh. Ngapunten. Ana sing karo sedulure rukun, karo keluargane rukun, ning karo tanggane ora rukun. Masalahe sepele. Becek balike ora imbang. Wonten mboten? Ana lha kuwi kudung coklat karo kudung abang kuwi. Tekan saiki ora rukun gara-gara becek.
Lah kula sampean iki diperintah rukun karo sapa wae. Niki penting ditekankan. Nek ora rukun dianggap ra duwe iman. Nek ra duwe iman ra bakal entuk ridane Allah, ra bakal entuk swarga. Ning donya ya ora bakal barokah uripe. Lah Bapak Ibu, hari ini kerukunan di negara kita mulai diserang virus-virus yang menggerogoti. Ngapunten. Halo. Loh, kowe ngisi kemerdekaan ki nek cara kula ya nganggo kerukunan wis ayo. Masing-masing pribadi bangsa ini memperbaiki diri sendiri. Wis ayo ngapiki awake dhewe-dhewe. Ibda binafsik, mulai dengan memperbaiki diri sendiri. Ayo dikawiti ngapiki awake dhewe-dhewe rumiyin. Kula panjenengan wong cilik ora usah kadek mikir sing dhuwur-dhuwur, ora tekan badhe jepluk. Woi. Lah niki bias-bias perpecahan mulai ada. Ngapunten. Masyarakat kita akhir-akhir ini ibarat daun kering. Daun kering niku daun yang tidak basah. Lho, masyarakat kita ini koyok godhong garing. Maksudnya yo rungok kita. Godhong garing niku maksudnya pripun? Ya godhong garing kuwi godhong sing ora teles. Gampang dikumpulke. Umpamane garing kok godhong kuwi yen garing disaponi srek dikumpulke gampangnya gampang. Ngumpulke luwih gampang godhong garing timbang godhong teles. Kumpulke gampang srek. Masyarakat kita iki nek dijak kumpul ayo ana jaranan. Kumpul ayo ana pengajian. Kumpul ayo ana acara gampang. Lu tidak ada loh masyarakat yang gampang dikumpulke kaya masyarakat Indonesia iki. Paling gampang gawe majelis-majelis, gawe perkumpulan-perkumpulan, gawe organisasi-organisasi paling gampang ning Indonesia. Ning mergo godhonge garing. Nek wis kumpul suarane mesti kemresek. Lah kaya ngene iki ana pengajian Abah Hanza, ya kumpul wong ngentrong. Tapi nek wis kumpul kemresek. Rumangsamu aku ora ngerti mbok omongke. Gayane saiki nganggo kacamata. Ya ana sing ngomong ngene, wong kuwi lho kok ora tuwek-tuwek. Makasih. Ya wis ngono kuwi kemresek. Mergo godhong garing. Yo. Tur susah disatukan. Mergo godhong garing. Arep ditali dadi siji remuk. Mulane wong ngentrongi kon pukji dadi siji mesti angel. Ora bakal iso. Pilihan kepala desa lho kok terus milih wong pundi Pak Lurah? Wong sak ngentrong pokji milih wong iki kabeh ora ngira. Nun sewu Pak Lurah. Wong ngentronge mboten kok milih jenengan sedaya. Nika lho kudung coklat kae mbiyen ora milih jenengan. Lho wonge keplok Pak Lurah. Lho ya pas kok. Aku ngerti kok. Lho neng Pak Lurah bijaksana. Begitu terpilih jadi kepala desa, siapapun warga desa Ngentrong adalah masyarakatnya, anaknya enggak dibeda-bedakan. Wong itu demokrasi kok. Nyatane duwe gawe Pak Lurah yang becek. Mbok sing biyen milih Pak Lurah, biyen ora nyoblos Pak Lurah diperlakukan sama. Ngurusi apa-apa ya sesuai tugasnya Pak Lurah dijalankan. Lurah yang bijaksana seperti itu. Insya Allah periode berikutnya enteng mesti menang meneh. Oh. Nah, padahal sing keploki mbiyen mboten milih jenengan Pak Lurah. Ngono. Lan jenengan yang ngono sebagai warga, najan biyen kok mboten nyoblos Pak Lurah niki, beliau sekarang adalah bapak wong Ngentrong, wajib hormat, wajib taat.
selama lurahnya bener. Lho, ya ngono. Lah nek lurahne keliru, lurahe salah diapake? Lho kelakuanmu ngono kok. Dielengke. Lho sing ngelingke ora kok kudu wong sak desa metu kabeh. Ya tokoh-tokohe mawon duduk bersama dengan Pak Lurah. Pak Lurah juga manusia kok. Rumangsane terus nek wis dadi lurah apik tok mboten wonten eleke. Lho kiai nggih padha rumangsamu nek kiai ki ora ana eleke apik tok ngono. Lho sing ceramah iki ya ana apike ya ana kurang semangat. Sing ceramah iki ya menungso ya ana apike ya ana. Lho umpama kok dihitung temenan jujur-jujuran sing ceramah iki apike karo eleke luweh akeh. Matur suwun. Monggo Pak Lurah jenengan terus nih. Aku tak mulih ae. Lah sampean kok gelem diceramahi wong elek? Sing gelem diceramahi wong elek berarti luweh ya Allah. Lah terus daun kering niku mudah terbakar. Nggih napa mboten? Gampang kobong wong godhong garing. Masyarakat kita itu mudah terprovokasi. Wis pokoke nek diobong-obong iki langsung wet nyaut. Gampang panas, tidak berpikir panjang. Dan banyak orang yang hanya mengedepankan egonya, mendahulukan emosinya, meninggalkan akal pikiran dan hati nuraninya. Nah ini harus kita perhatikan bersama bagaimana kembali ndandani akhlak, ndandani moral. Wong jargone bangsa Indonesia iku bangunlah. Ayo sing ora melu nyaut awas ya. Baleni bangunlah. Bangunlah untuk terus Indonesia Raya. Tanahku, negeriku yang ku cinta, Indonesia Raya. Hiduplah. Matur suwun. Lho niki semangat nasionalis, patriotis penting. Wong kula sampean ki ra usah melu perang fisik melawan penjajahan sing bersenjata kae. Saiki gari melestarikan dan mengisi kemerdekaan dengan hal-hal yang positif. Bagaimana membangun negeri Indonesia tercinta sesuai dengan kemampuan dan kapasitas kita. Yang penting kita bisa bermanfaat. Wis ngono ae, ora usah dhuwur-dhuwur cita-citane kula sampean wong cilik. Nggih to? Nah, wis ngono. Aja gampang tukaran, ojo gampang gegeran. Engko nek do tukaran, do gegeran, negarane ora aman, sampeyan le nyambut gawe yo kangelan, ibadah yo ora iso tenang. Nggih napa mboten? Wis, masyaallah. Wong pancene negarane nembe prihatin. Kula sampean dadi wong cilik niku tugase sing paling pokok ndonga. Wong mikir ya ora tekan. Gitu? Donga sing sae. Muga-muga pemimpin-pemimpine iki dibimbing terus karo Gusti Allah dadi pemimpin sing sae. Pemimpin sing adil, sing amanah, yang mementingkan masyarakat khususnya warga kecil kaya kula sampean. Gitu? Wis ayo
ya Allah kula lek ningali wonten pemberitaan sing piye ya arep cerita ki. Yo prihatin ngoten. Prihatin ngoten. Yo sing pejabate, sing masyarakate pripun nggih monggo didandosi sak sae-saene sesarengan. Nek nurut kula sing pertama nggih ndandani awake dhewe-dhewe riyen. Nggih to? Wes. Terus lho nek cara kula sing nomor 1 perlu didandani niku moral akhlak kok. Ya rakyate ya pejabate. Janji akhlake do apik. Insyaallah ya sejahtera, ya makmur, ya guyub rukun, ya tentrem. Lho sing marake situasine do kacau, kae ya mergo akhlak. Leres napa mboten? Leres napa mboten? Lho ngapunten nggih pejabat sing do nakal-nakal kae ya mergo akhlake sing elek. Semono uga rakyat akhlake ya kudu didandani sing sae. Nomor setunggal nek cara kula sing perlu didandosi saestu niku karakter, moral, akhlak. Ya, akhlakul karimah bangsa Indonesia yang mulai luntur niki ya perlu digembleng meneh sedini mungkin. Mumpung dereng ngoten lho, mumpung dereng kebablasan. Mangke nek wis kadung kebablasan, ya Allah, arep dadi apa engko negarane. Monggo didandosi sareng-sareng. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, kados sing dicontokke Kanjeng Nabi niku, wong apik diapiki, wong elek. Lah Kanjeng Nabi dakwah ten ngene Thaif, ajak-ajak iman, pidato dereng 2 menit pelek teletong unta nembe assalamualaikum bayes diantem watu. Kiai saiki penak assalamualaikum degan metu, bismillah jahe metu, wassalatu wassalamu larutan metu, mulih seentuk berkat. Kowe ora usah bahas sangu kowe. Mbiyen diantemi watu kok kaya ngoten. Lho ning Kanjeng Nabi mboten gelo, mboten anyel, mboten. Malah kae wong-wong sing do musuhi kae, wong kafir-kafir sing do musuhi Kanjeng Nabi kae dianggep bolo karo Kanjeng Nabi. Didongake sae. Allahumma hdi qaumi. Lho Kanjeng Nabi bahasane ngoten. Allahumma hdi qaumi. Ya Allah, panjenengan paringi hidayah bolo kula. Tiang-tiang niku bolo kula niku, sing ngantemi watu kula, sing mungsuhi kula niku bolo kula sedaya. Fa innahum la ya'lamun. Mereka belum mengerti ya Allah. Berikan petunjukmu kepada mereka. Panjenengan paringi pituduh Gusti, tiang-tiang niku dereng mangertos. Niku bolo kula. Dadi wong nakal dalam pandangane Kanjeng Nabi niku mboten wong elek. Mboten. Wong nakal niku mboten wong elek. Tapi wong nakal kuwi wong sing durung apik. Lho, elek karo durung apik niku sami napa beda? Beda. Nek elek kuwi durung karuan iso apik. Tapi nek durung apik harapan besar berubah dadi paham napa mboten? Durung apik ki alamat arep dadi ning durung. Paham toh? Lho sampean nek ketemu wong nakal kae aja dianggep wong elek kae. Kae ya umate Kanjeng anggepen wong kae wong sing durung apik. Suatu saat bakal berubah dadi nek iso kula sampean ki kaya dokter. Dokter iki pinter. Dapak ora pinter ya ora iso dadi dokter. Dokter ki nek ngadepi wong lara. Wong lara ki ora kok dianggep wong sing ape mati ora. Ning wong lara ki dianggep wong sing durung
Durung sehat kok durung mati. Ya Allah, ya Allah. Mboten enten dokter kok nangani wong lara kok njarke wi. Wis ora usah ditambani wong arep mati kok. Aja diganggu kuwi arep mati ora ana. Wong lara ki wong sing durung sehat. Anggapane dokter ngoten. Mulane terus dirawat telaten. Dirawat, diobati. Terbukti mergo dokter niku lek nganggep wong lara niku mboten kok wong sing arep mati, ning wong sing durung sehat. Ya dirawat, telaten, diobati. Terbukti kathah sing asale sakit dadi sehat. Kanjeng Nabi nggih ngoten. Wong nakal niku mboten wong elek, ning wong nakal niku wong sing durung apik. Ditelateni ambek Kanjeng Nabi, dirawat, diapi mawon. Terbukti kathah sing biyen elek berubah dadi apik, biyen le mungsuhi Kanjeng Nabi ra karo-karoan, akhirnya dadi bolo. Kados Sayyidina Umar bin Khattab. Oh niku biyen le mungsuhi Kanjeng Nabi pol-polan niku. Berapa kali ingin membunuh Kanjeng Nabi. Diapi mawon kalih Kanjeng Nabi. Akhirnya dadi bolo, pembela utama Kanjeng Nabi, ngantos pesariane mawon berdampingan kalih pesariane Kanjeng Nabi. Khalid bin Walid mbiyen musuh nalika perang Uhud. Khalid bin Walid niku tasik dados panglima perang tentara kafir sing ngalahke pasukane muslimin. Ini strategine Khalid bin Walid. Lho diapi mawon karo Kanjeng Nabi. Akhirnya dadi bolo. Bahkan Khalid bin Walid kemudian diangkat jadi panglima perang tentara Islam yang selama di bawah kepemimpinan Khalid bin Walid perang niku ora tau kalah. Masya Allah. Ana meneh Abu Sufyan bin Harb. Wah niku provokator niku. Abu Sufyan akhirnya dadi mara sepuhe Kanjeng Nabi. Cobi to. Malah Abu Sufyan ngene kok. Aku gelem mlebu Islam nek anakku dinikah karo Kanjeng Nabi. Putrine dinikah Kanjeng Nabi. Saiki kok ora enak ya wong sing model ngono. Aku gelem melu ngaji tapi ya anakku ya ora biyen ngono. Ya Allah, ya Allah. Lah terus piye maksude iku? Lah terus iya. Lah terus sakniki ngapunten Bapak Ibu. Kenging napa to wong niku kok angel diken rukun. Oh sebabe kathah. Sing nggarai wong angel rukun niku kathah. Nah di antarane wong angel rukun niku merga siji rumangsa diremehke. Kowe kok ora gelem rukun karo kae ora apik nyapa. Aku diremehke kok. Nun sewu nggih, dulur-dulurku wong nyentrong. Ngentrong. Nggih. Ngeten. Ana wong kok rumangsa diremehke. Kuwi berarti durung paham artine urip. Tak baleni. Iki ngajine rontok jero. Ya. Lho nggih. IQ-ne kudu rontok dhuwur. Padahal sing tak dep iki wonge ayu tapi Le. Wong kok rumangsa diremeh-remehke. Kuwi tandane wong kuwi durung paham artine urip. Wong niku nek wis paham artine urip, ora bakal rumangsa diremehke. Mergo apa?
Mergo menungso ki ora kenek diremeh-remehke sapa wae. Menungso ya ora kenek dimulyak-mulyake sapa wae ora kenek, kejaba mung Gusti Allah. Ngene lho maksud kula. Wong niku nek asli apik, mbok diremeh-remehke kaya apa, panggah apik. Wong mulya kuwi dihujat, difitnah, dicaci maki, dijelek-jelekin, wis dielek-elek wong sak negara. Panggah apik mergo asline apik. Wong kuwi nek elek, mbok dilem-lem, dijunjung-junjung, dipuja-puja wong sak desa. Kurang akeh, wong sak kabupaten, wong sak provinsi, wong sak negara. Ya panggah elek wong asline elek. Kok kaya ora dong ngono diomongi ya. Susah aku ngomongi wong ayu tapi kok wong kuwi nek asli putih. Mbok wong sak desa ngilokke ireng, wek ireng, ireng, ireng. Ya panggah putih mergo asline wong sak desa lo ngilokke wong ireng, wong ireng, wong ireng. Asline putih ya panggah putih. Nggih mboten? Wong nek asli apik, wong sak desa, wong elek, wong elek, wong elek, panggah apik. Wong nek asli ireng, mbok dilem wong sak desa kabeh ngarani, "Mbak, sampean putih, Mbak, sampean putih." Panggah glingseng. Wong asli ireng. Paham toh? Ngene nek ora paham. Niku sing kula maksud, wong ora kena diremeh-remehke, ora kena dimulyak-mulyakke, wong kuwi ora kena diapik-apikke, ora kena dielek-elekke. Mergo wonge apa anane? Wonge apa anane? Halo? Halo? Nek asli wong apik najan dielek-elek kaya apa, panggah apik. Nek asli wong elek najan diapik-apikke kaya apa, panggah elek. Ra ngandel sampean. Enek wong ngapunten, wong gendeng sing kluyar-kluyur turut dalan kae karo wuda kontal kantul kae. Kae nang dusi sing resik nggone jubah pacake model ulama. Jubahe klengser lemah, kaya sorban sing ngombo kaya Batman. Udeng-udengi ndase. Nek perlu gedene padha bane prauto. Ora enek wong nganggep kiai. Malah nemen gendenge. Nggih napa mboten? Mbok diapik-apik pacakane model jubahi, sorbani, udeng-udengi kaya apa. Wong pancene wong gendeng. Ora enek wong nganggep kiai. Ya tambah luweh gendeng. Paham mboten? Wong kuwi nek asli kiai iso ngaji, asli kiai. Mbok ora usah aneh-aneh tampilane, wis biasa. Wis biasa, ora usah neko-neko. Biasa. Ora usah kathek nganggo jubah udeng-udengan, surbanan, tas biasa kepel-kepel. Kabeh wong hormat. Kabeh wong pengen ngalap berkah. Salaman ya dicucupi. Lho, mergo asli kiai. Mbok nganggo kaos oblong. Kaos karo sarungan ngepir. Tir-tir kuwi. Kabeh wong hormat mergo asli kiai. Lah nek mboten kiai, mbok ceramah tekan ngendi-ngendi. Pinter ngocehe. Pancene pinter ngomong, ning nek asline mboten kiai. Mboten ora suwe glundung-glundung. Lho, wong kan pada akhirnya ngerti to, alah tibake ra iso ngaji. Wong maca ayat Quran ae salah, maca hadis ae keliru, nerangke salah. Lah akhirnya wong ora ngerti to. Tibake ra iso ngaji, mek pinter ngomong tok. Rawet biasane ngono. Ya terkenal tapi ra suwe biasae. Lho jenengan iki lek gawe acara ngeten iki lho. Jenengan gawe acara. Iki nek sing ten ndukur panggung bapak-bapak niki insyaallah saged bedake kok. Endi wong ceramah sing iso ngaji karo endi wong ceramah sing ra iso ngaji. Yakin jenengan iso bedake.
Kok urung mesti nembe salam kalih mukadimah niku lho wis ketara, Pak. Nembe assalamualaikum kalih alhamdulillah niku jenengan wis iso mbedakake kok wong iki iso ngaji apa ora. Kok urung mesti iki piye? Lha kuwi ketarane wong nek ora ro ngaji ya ngono kuwi modele. Ngono lho. Halo? Beda Bapak Ibu. Mang pirengke sing tenanan to, mang gateni mang titekke sing titeni sing tenanan. Engko rak beda. Ceramah sing iso ngaji karo sing ra iso ngaji niku beda. Mesti beda. Padha-padha guyon kuwi maton ana ilmune karo mung sekedar ndledek cengengesan. Padha-padha lho. Ngapunten. Ana sing teng modele ning ati kuwi lara. Ana sing ketoke teng ning ati ora lara. Ngono lho Bu. Mbuh ora usah tak omongke oke-oke engko malah dianggep banding-bandingke. Lho kula lak mek arep nerangke ngene lho maksud kula. Wong niku nek asli apik ora kenek dielek-elekno. Wong apik dielek-elek tambah ketok apike. Jarene bocah nom-nom kae gosip makin digosok makin wong apik kaya minyak wangi. Lho kok dietrek-etrek semakin semerbak harum mewangi. Lho nggih. Wong nek asli apik dietrek-etrek dielek-elek tambah cetha apike. Lah nek wong elek dietrek-etrek iya semrebel kaya telek ku. Ya mabul-mabul kok. Ora usah dielek-elek wis basin. Ora usah dietrek-etrek. Nggih napa mboten? Nah, wis ngono. Lah terus mulakno lek ana wong kok rumangsa diremehke niku berarti durung ngerti artine urip. Wong ora kenek diremeh-remehke. Nek asli wong mulya diremeh-remehke kaya apa panggah mulya. Nek asli wong remeh dimulyak-mulyake kaya apa panggah remeh. Wong kaya dhuwit. Dhuwit kertas iki lho padha 1000 ambek 100.000 padha kertase. Sing bedake napa? Angkane. 1000 kuwi murah mergo angkane ndek. 100.000 kae larang mergo angkane dawa. Dhuwit ki nek 100.000 larang, najan diidek-idek kaya apa panggah larang. 100.000. 1000 ki murah, mbok diumbul-umbulke dhuwur metit titipke pesawat kono. Panggah 1000, panggah murah. Nggih napa mboten? Wis. Duit 1000 semproti parfum wangi panggah 1000 panggah murah. Duit 100.000 diuyui wong sak RT. Dadi wong sak RT kon baris nguyuh siji-siji pesing panggah larang 100.000. Milih pundi Bu? 1000 semprot minyak wangi, 100.000 diuyui, milih ndi? Ya milih sing pesing kok. Nomor loro, nyapa iya, nyapa wong kok angel rukun kuwi mergo rumangsa diganggu. Awakmu kok ora apik karo wong kae, aku diganggu. Ngapunten sami niki, ana wong kok rumangsa diganggu niku berarti urung ngerti sejatine menungso. Wong mukmin kuwi paham. Umpama wong sak donya kumpul dadi siji tumplek-blek kepengin nyeneng-nyenengke sampean ora bakal iso kejaba apa sing wis ditentokno dening Gusti Allah. Umpama wong sak donya kumpul dadi siji tumplek-blek pengen nyusah-nyusahno sampean ora bakal iso kejaba apa sing ditentokno dening Gusti Allah. Nek wong mukmin pahamane ngoten. Oh menungso ki ra iso apa-apa. Sing iso namung Gusti Allah. Lah ngopo kok wedi diganggu wong? Ngopo kok wedi diremeh-remehke wong? Wong ra iso apa-apa kok. Sing iso apa-apa namung Gusti. Dong napa mboten niki? Paham napa mboten? Lho. La haula wala quwata
illa billah. Niku berlaku mboten namung kanggo sampeyan tok, nggih kanggo kabeh wong. Wong iki ra ono sing iso apa-apa. Sing iso apa-apa niku Gusti Allah. Berarti ana wong arep ganggu sampean, sejatine ora bakal iso nek gak diijini Gusti. Ana wong arep ngekeki manfaat nanggone sampean, ora bakal iso kejaba nek entuk izin lan ketentuan saka Gusti Allah. Niki nek wong mukmin duwe keyakinan ngono, mulane wong mukmin niku ora wedi apa-apa, ora wedi sapa-sapa kejaba Gusti Allah. Ngopo kok wedi diremehke wong? Ngopo kok wedi diganggu wong? Wong ora iso ngremehke, wong ora iso ganggu. Paham napa mboten maksud kula? Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, mulane kula sampean ki nun sewu, ora usah kathik wedi diremehke wong. Ora usah kathik kuwatir diganggu wong. Ora bakal iso nek mboten ketentuan saking Gusti Allah. Kula sampean nek iso kae dawuhe Imam Ghazali kae, aja kaya asu. No, kok guyu. Asu kuwi nek diantem krikil nguber krikile. Rumangsane krikil ki mencolot dhewe. Asu ora ngerti nek krikil mencolot iki ana sing nguncalke iki ora ngerti pancen asu ora tau sekolah. TK wae ora melu. Dadi diantem krikil niku malah nguber krikile. Rumangsane krikil mencoloti ora ana sing ngantemke rumangsane. Mulane sing diuber ora sing ngantem. Sing diuber krikile. Nah kula sampean nek iso dikongkon kaya bocah lanang bagus pinter diantem krikil karo bocah wadon ayu nganteme karo guyu. Ana wong lanang diantem krikil, sing ngantem krikil ki wong wedok wayu nek ngantem karo mesem karo guyu. Kira-kira nguber krikile napa nguber sing ngantem? Nguber sing ngantem peleter engko suwe-suwe ndoprok. Wong nganteme iki perkara njaluk diuber. Ya mblayu tapi alon-lon karepe ngenek. Terus suwe-suwe ndoprok. Lho. Gusti Allah iki pengen kula sampeyan nguber ana fafirru ilallah. Mulane kula sampeyan kadang-kadang diantem krikil-krikil cintane Allah, krikil-krikil kasih sayangi Gusti Allah. Aja nguber krikile, ngubero Gusti Allah. Sampeyan kadang urip iku dikeki tangga sing kelakuane elek. Kuwi krikil-krikil cintane Allah. Sampeyan diantem nganggo krikil rupa tangga elek supaya sampeyan nguber Gusti Allah. Marek mepet nanggone Gusti Allah. Aja kok malah musuhi tanggamu kuwi. Berarti padha karo asu nguber krikile. Paham napa mboten? Lho. Lak wonten to Bu kadang-kadang tangga niku sampean wis berusaha apik tapi kono ora gelem apik ambek sampean. Ketemu ngono ku sampean guyu, sampean mesem, kono melengos. Kono duwe gawe ping 4 sampean becek terus. Lho giliran sampean duwe gawe sepisan iki kono ora becek. Wonten napa mboten ngoten? Aku yo ngerti kok wonge madhep ngidul kok. Leh, sampean ora usah gething karo wong kuwi. Kuwi krikile Gusti Allah sing diantemke sampean supaya sampean nggodak Gusti Allah. Mulane sampean kadang diantem nganggo krikil-krikil cintane Allah kuwi.
Bu, sampean duwe bojo kok ya kereng. Rewel diladeni iki masake ngene salah, masake ngono salah. Gek kereng, cangkeme elek. Ngamukan, medit pisan. Duit blonjo wis dikekno sampeyan lho dijaluk meneh. Sampeyan umpama ndi bojo wong lanang model ngono ku mbok apake, Bu? Kok diguak? Disayang. Bu, kuwi krikil cintane Allah, pancene sampeyan sengaja mbek Gusti Allah diantem nganggo krikil wong ingon-ingon sing model ngono kuwi. Supaya sampeyan ku nggodak Gusti Allah kae, sampeyan supaya mepet nanggone Gusti Allah. Mulane sampean dikei bojo sing kelakuane elek, rupane elek. Paket lengkap wis to pokoke, komplit wis. Wis ngamukan, nesunan, rasa baran, rewel, dimasakno ngene salah, masakno ngono salah, kereng, medit pisan, rupane elek. Alah rasa huhu kaya bojomu kuwi kok. Wis seneng kok sampean kuwi, berarti sampean dipilih Allah. Bapak padha wae, Pak, padha wae. Sampean misale kok diparingi bojo ki wong wedok sing cerewet, ngomel terus, kadung ngomel ora iso mandeg nek ora keturon. Ya kaya kuwi lho wong sing rondok lemu kuwi lho. Gek ya Allah, wis cerewet, ngomelan, nuntutan, ora nurut, belanjane piro-piro kurang, ki wong lanang disalah-salahke terus. Mbok apake Pak ndek bojo model ngono kok Pak? Oh iya ijolke pedet. Lho kuwi krikil Pak, krikil cintane Allah. Nggo ngetokke kualitas sampean. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngene lho. Menungso niku kaya banyu diwadahi botol. Sing urung cetha kuwi banyu apik apa banyu elek? Menungso niku kaya banyu diwadahi botol. Dereng jelas niku banyu bening apa banyu butek. Supaya jelas kopyok dhisik. Nah, dikopyok ngene. Lah kok bening, oh berarti banyu api pantes lebokke weteng. Ora tak ombe. Mosok diwasi wong akeh kok ngokop ngene. Pantese kaya ana gelase, nganggo sedotan ngene iki ora pantes. Ya aku ya ming pantese ngono to. Lho, banyu nang jero botol iki urung jelas. Iki banyu apik apa banyu elek, banyu bening apa banyu butek. Supaya jelas kopyok. Nah, rampung dikopyok kok bening, iki berarti banyu apik tenan. Layak dikonsumsi, layak mlebu weteng. Halo? Dikopyok kok dadi kotor, dikopyok kok dadi butek, berarti banyu elek, ora patut mlebu weteng. Lho, wong ngentrong yo ngono. Sing tekono kene iki urung cetha iki, wong apik apa wong elek urung cetha. Supaya cetha kudu dikopyok dhisik. Sampeyan badane dikopyok kok panggah bening, berarti sampeyan wong apik pantes dilebokke swarga. Sampeyan badane dikopyok kok dadi butek, berarti sampean wong elek, ra pantes mlebu weteng, ra pantes mlebu swarga. Halo? Mula kadang sampean dikopyok nganggo penyakit. Lho nggih, sampean dikocok-kocok dikopyok Gusti Allah dikei sakit. Sakit suwe pisan. Lho sampean dikopyok nganggo sakit kok butek. Ngersula ae, sambat ae. Ora sabar ngersula sambat
Dikopyok Gusti Allah, diuji sakit malah nesu-nesu, ngomel-ngomel, nyalah-nyalahke malah nuduh-nuduh. Iki penyakit iki ora wajar, mesti santet wong iki. Jelas disalahi wong kae lho, wong kae kok mundak sugih kae. Usahane tambah lancar, aku kok dadi kaya ngene, dadi tumbal, jelas aku iki dadi tumbal. Butek berarti sampean. Butek kuwi. Ora pantes cara banyu, ora pantes leboke weteng. Lah nek menungso model ngono ku ora pantes leboke swarga. Ngene dikei sakit kok panggah bening. Zikir ndonga, Allah. Ya Allah. Allah. Astagfirullah. Tak jane pengen ngombe aku. Astagfirullah. Astagfirullah. Arep ngombe jahe-jahene ora peresan. Astagfirullah. Iki mek ditutuki tok cemplungne. Allah. Engko lek tak kokop iso kontal tenan. Allah. Astagfirullah. Ya Allah. No. Berarti bening kuwi dikopyok nganggo sakit, kata ndonga, kata zikir. Ya Allah. Astagfirullah. Subhanallah. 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 Ya Allah. Jaluk gelas ket mau ora teko-teko gelase. Allah. Ngono. Panitiane budhek kabeh. Allah. Ngono. Wes. Masya Allah. Jajal no, panitia jajal. Saman ngomong 2 jam tanpa ngombe, ayo. Nek ora sereten gorokane sampean. Aku ki ya wong wedhuae. Ngapunten, wong ngentrong sing ning kene iki urung cetha ki. Nek wong apik tenan iki ora ngethuki cangkir tok ya disuntek. Nyuntek dhewe malehan. Ora apa-apa kadung. Nyoh, botole sampean. Le, sampean iki urung jelas wong apik apa wong elek, pantes leboke swarga apa ora. Supaya jelas kudu dikopyok dhisik. Kopyok nganggo kotak amal. Ayo, ora usah ndang iki nggih, ndang iki nggih. Ngene iki lek mikir ngatur acara piye carane ngemis kok. Ndeke panitia karek, lah niki nggih, lah niki nggih. Perkara aku bar disurati iki le. Ayo mon jenengan dhewe mawon saniki sing ngemis. Tak jamin entuke ya 2000-an kok. Ngono lho. Aku wis ngomong ngene sik. Lah iki nggih jare. Leh, kula sampean iki urung jelas iki wong apik apa wong elek. Supaya jelas dikopyok nganggo kotak amal. Nah iki dikopyok nganggo jariah masjid. Kopyok. Iki engko ana sorban apa kardus keliling jariah nggo masjid. Kok sampean nyemplungi bening berarti sampean. Alhamdulillah aku ora usah ngeterke nyang panitia, gek panitiane sing mara. Alhamdulillah ana kesempatan nggo jariah. Bening tenan kuwi sampean. Nah iki pantes dilebokke swarga. Lah ana kotak amal kok malah pengajian kok ngemis barang. Iki alasane panitia nggo balikke bondo. Butek berarti. Butek kuwi, akhirnya orang nyemplungi. Nah, kuwi berarti butek.
banyu elek ora pantes lebokke swarga.